penak kowe jan ya. Urung rapi, urung duwe bojo, urung mumet mikir kebutuhan. Lah piye bojomu tak openi to piye? Dok muamoh kowe golek dhewe ngopeni kancane. Sing rabi kono sing mumet kancane iki lho. Ya tak pikir dhewe malah kopior ya tak bagek-bagek ke kancane mumetku. Gone isek kiri rasa rabi. Lah rabi kok ngenteni sugih ya ora rabi-rabi. Piye kowe? Kowe ngrepoti kancamu saben dina iki mbok sambati mumet masalah keluargamu. Ya gelem rungokke, ora gelem ya ora usah rungokke, bingung. Utekmu iki lho. Aja kok kelon ya toh. Lah penak kok. Wayah udan. Enak budal dhewe giliran mumet sambat kancane jane. Ya jelas penak ngejak-ngejak kancane. Penak ya dhewe.